Cano, kiri tukuan cano. Kira wis. Iki lho iki wis nek gelem wis 375 wis nyari wis. Yo wis nek 400 kurang selawe tak tukune wis. Oh ya ajo rugi aku nek sakmono wis gelem 375 wis ra ngapa wis. Ora wis. Titik edang 400 kurang selawe wis jane wis tak tukune wis. Waduh Rika aku sih ngono cek nang ndek dulure padahal aku dulure lho lang kiri wis tegas ngene iki. Ya wis pokoke wis iku lho wis 375 nek 4 kurang selawe oleh aku. Nek perkara hitungan dulur-dulur ngono, pecis ya pecis ngono. Kira-kira. Oh, tapi nih ya masa ngono aku masa kira ini kan regane iki lho. Wis pen 375 wis pas wis nyari wis. Nek oleh 400 kurang selawe tak peke wis. Waduh wis nek 400 kurang selawe awake kaya nemen rugine iki. Nek 400 kurang selawe iki pecis wis. Duh, nyari ya aku ya. Wis ngene lho nek gelem wis mau wis 375 wis ya ora oleh kurang iku wis. Ora wis 400 kurang selawe wis jane wis. Oh ya aja wis nek sakmono ora oleh wis.